Balur mbok. Pangking iki ngono. Tapi ora tau diceritani aku lek balur digoreng. Rungono to. Go jilo kang piro? Loloane piye to? Guyon kuwi ngono lho. Dingenane tak tekoni malah setengah budek kok. Rungono kuwi. Kuwi guyon kuwi ngono lho. Riwari digoreng wong neh. Guyon kuwi ngono lho. Kuwi gong tau kegoreng iki ya. Murung kuwi guyon kuwi ngono lho. Asep kuwi sak elengku sing tau digoreng wong Mbah Suji aku. Balur ki mau. Anu bakul gorengan Mbah Suji. Rungokno to dhisik rungokno lek ngomong. Aja dolan nang HP ae. Mergo piye? Kuwi nek guyon kuwi. Oh, biasane lek balur digoreng wong. Heeh. Bumbu gosok kuwi aja riwari digoreng. Wis lho nek balur aku nyeluki ngono lho. Kuwi guyon kuwi ngono lho. Kuwi asine kulon kali ngono lho, Mae. Iya wis ero aku. Dadi iki tene ya wis tuwek, Mas. Isik poli jenengane. Sak mlonyok. Mlonyok no, Pak. Dadi goreng. Sak ndok-ndoke. Mbah Suji maksude iki lho, Pak. Maksud aku guyon kuwi. Iya. Nek karo anu gak anu ya. Kuwi guyon biasa ngono. Wae jarak-jarakan ngono. Heeh, guyon. Jadi sebenarnya di balur, nek balur mlaku wis sampean digoreng wong ngono karepe. Ngono. Wah. Tapi